Fakul mongko ngucapo sira linafsi marang awakmu dunaki yo rene sira wa tamali sertane penuh. Famadunal habibil yauma hajib. Saiki ketemu kekasih sing ora ono hajib, ora ono alang-alangan. Dadi famadunal habib mongko ora ono ning antaraning Kanjeng Nabi al yauma ing dina hajibun sapa penghalang. Wis kowe saiki ketemu Kanjeng Nabi. Maksude saiki kowe tok Kanjeng Nabi tanpa ada penghalang. Maksudnya wis tok Kubatul Khadra berarti wis ketemu Kanjeng Nabi min dunil hajib tanpa ada penghalang. Bahasa Arab apa famadunal habibil yauma hajib, hari ini enggak ada lagi penghalang. Tamala penuh sapa wong bil habib lan seneng bikul ikhtin kan saben-saben tujuan. Hatinya seneng banget. Semua tujuannya kesampaian. Mergo wis ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, wis ketemu Nabi faqad hasala mengko teman-teman hasil apa alhana kenyamanan la waditu tailiane hane ku ibun ku ilang. Kita semua seneng semua nek ketemu Nabi. Waditu ho ibliane seneng maksudnya susah ilang kabeh. Mergo pokok ilang kabeh Nabi wa. Kita yu ketemu Nabi wa sing khairul khalqi jam'an. Mulane saiki nek arep sowan Kanjeng Nabi ning Medina paling gak kita Nabi hadir di hati kita, hadir di mata kita, hadir di semua sisi kehidupan kita. Misalnya kita sedekah ya elingi wajarane Kanjeng Nabi. Kowe pikir sabar ya eling nek iku ajarane Kanjeng Nabi. Ditegir raya elek nampa kodok kodar ya iku eling ajarane Nabi. Ya apapun raimu kudu mbok ridani iku rido mbek kodok kodar. Di bojo elek judes ya rido. Ya di bojo lanang elek kenapa kok ya kudu rido terus kok mati bareng. Rekoyo Nabi wahi khairul khalqi jam'an lahu kang tetep kedhe Nabi alal manasibute dhuwur-dhuwure derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Jadi kamane wong kok susah iku elek-elek wong. Wong duwe nikmat terbesar yaiku kita duwe Nabi sing Nabi wahi khairul khalqi jam'an lahu alal manasibi wal maratib. Yes kamane kowe duwe dhuwit sak miliar. Kemudian kamu punya problem sedikit misale omahmu iku rontok sengkleh. Utau tanganmu rodok pincang, sikilmu rodok pincang, tanganmu rodok shalak, rodok cimpi. Kita tetap senang tu orang, senang mereka di duit sak miliar. Nah podo kita ini dengan segala kekurangan kita. Aku yude kekurangan, gede kekurangan. Tapi kekurangan itu akan terobati karena kita dikasih duit Nabi sing luar biasa. Faham gak? Koyok, ayo nak kue misalnya pincang, kue pincang tadi di duit sak miliar kan tetap senang. Tibang utoh kacer era nyekel. Misale kowe ora orang ngkon ge pincang ngono kowe terus pincang tenan. Misale kowe duwe ujian pincang, tapi dhuwit sak miliar dhisik seneng to ora? Seneng kan? Kowe pincang di bojo ayu mek ra pincang bojomu elek miladi. Jawab. Jawab lam miladi. Ya ora ngono pincang terus. Artinya gini, kita bisa mengabaikan problem pincang demi di bojo ayu. Paham ya? Artinya gini, paham ya? Kita juga bisa mengabaikan kekurangan kita mergo hakikate kita di nikmat terbesar yaitu wujudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kados dawuh Habib Ali Al-Habsyi, walana busra bisa'din mustamirrin laisa yanfat. Kita ini akan selalu senang dan senang kita akan abadi. Laisa yanfat, senang itu tidak akan hilang. Haitsu utina atau an jama'al fakhrul mu'abbal. Lah niki yo dong yo. Iku kudu nganti apa fahazza syukru apa? Fahazza syukru. Syukru niku maknane sakar iku. Rondok ya apa rondok apa terjemahane apa rondok. Rondok apa ya rondok. Kowe kangkang nak dibahas kok rondok. Tapi ku bo kangen nabi bo eling masalah dhewe-dhewe ora. Nah iku serondok ngono. Rondok. Nek ora masalah ape nek pas momen ngono iku apa jenis fahazah syukru atau farrokai. Kalau anak buk yo saat temui kita usai naku layu min alalah kedak yang atas pandangan lah fakon aja ura kau sandi gure unto maksudnya buk yo nabi u jadi sudut pandang kita, jadi pokok pandangan kita. Buk tiap hari kita itu eling nabi. Walau anak amil naku lahinin buk yo kita setiap saat ngamal li Ahmad maulidan. Harusnya orang Islam tiap hari gue nganak no maulid. Maksudnya sangin senengnya nabi. Kot kana wajib. Maksudnya ini cara pikiran Imam Tiba. Andikan tiap hari seseorang iku mengadakan maulid, iku ya normal wae wong duwe nikmat sebesar iku. Ya gak mau cara salam pinjang di bojo ayu. Misalnya bedino syukuran ya pantes. Wong cakritinge kok di bojo ayu. Paham ya? Lah iku padha kita duwe nikmat kan jeneng Nabi umur tiap hari ngadakno maulid yo. Ya pantes wae. Tapi jebul utangan yo. Yo jo tarikan yo.
Aja utangan aja. Aja darian. Nek ana ngono akeh tunggal, lha ana maulid gedhe jebule apa? Darian. Iku sing untuk ganjaran sing ngurun. Ora sing anakno, paham ya? Lha iya to. Ora ana hadis sing anakno maulid ganjaran sing anakno sing ngurun iku. Nek panitia malah muhan mangan. Aneh-aneh. Sing paham yo nek niat anakno kuwi sing ngurun, napa? Sing ngurun panitiane dhewe, paham ya? Tapi ora usah tersinggung biasa wae ora usah. Lah ya jenenge ngamal ya sing uruh napa? Sing uruh. Lah nek sing ora ya penggembirane ganjarane apa? Penggembirane. Dadi andekan kita setiap saat maulid iku pun ya normal wae kok kanan apa wajib. Maksudnya wong nikmat sebesar iku ya mau misalnya kita bojo ayu konaah utawa kita dhuwit sak miliar. Cara syukur tiap dino kan ya pantes karena punya nikmat besar, apalagi nikmat wujudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa walau anna amilna kula hinin li ahmad maulidan qad kana wajib. Ya tapi gini kuwi karena kita ahlul ilmi, maulid iku ora menyanyi tok belajar ketentuan-ketentuan hukum sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lha apa gunane ke maulid terus ora roh najis, ora roh halal, ora roh haram ben nikah sing dadi wali sapa? Misalnya nak seneng mbak iku waline sapa? Ora kudu roh hukum, napa? Napa? Misale mbake gelem mbek kuwe waline jerit-jerit yo rasa wong sing nikahno iku wali, apa? Wali. Utawa nipu, menjual hafe jebule rapal, iku oleh difaskun nikah. Cara kula hakime tak fasku, apa? Penipuan, apa? Cara Sayyidina Umar jek sugeng wong jenis ngene iki ora oleh nikah selawase. Dadi wis tau nglakoni kebohongan ngene cara Umar hukumannya apa? Enggak boleh nikah. Salah berat gak? Mengani rasani ibu. Ada sama ngelamar ropo. Ya aku lanang. Nudok. Ibu mesti bener. Ada muni. Wah nanti akan saya bahagiakan. Oke bahagia nawak merah iso. Ini mesti bodoh ni apa? Mungkin ngawak si tok era bahagia kok malah wong loro. Malah nono ulama ura rabi. Nono ulama ura rabi. Ditakoi. Imam Nawawi agak rabi. Imam Nawawi yang terkenal kan agak rabi. Ditakoi. Lu nak rabi ku sunah rasul jinan gak rabi. Romu nak rabi sunah rasul tok. Gak ro nak nerantara wong wedok dosa. Mengane ilmu bisa ditambah. Rabi ku sunah rasul. Nerantara wong wedok iku haram. Saiki sing mesti terjadi nerantara apa sunah rasul. Wis mesti terjadi lho. Ya siko pikir dhewe ora perlu ana jawaban yo ngangen-angen dhewe. Alaihi ing atasine Nabi alaihi ku tetep ing atasine Nabi minal muhaimin sanging Allah sing muhaimin. Kula waktin sholatun tete untuk sholawat mabadas lagi ini cek pertilo po nurul kawakib cahaya ni lintang tak umukang sumrambah opo sholawat al-ala ing keluarga nabi wal ashabah lan sohabat ikabe nabi piro-piro sahabat turun halis kabe aneka kabe itu yang tadi ciri khasih madhab ahli sunnah opo wal jamaah semua sholawat harus sampai ke semua sohabat apa? Ke semua sohabat kalau keluarga nabi kan musma'aleh syiah ya hormat keluarga nabi ahli sunnah ya hormat keluarganya. Makanya al ini enggak perlu diperdebatkan karena apa? Syiah ya hormat alun nabi, kita ahli sunnah juga hormat alun nabi. Yang menjadi pembeda adalah hormat sahabat. Syiah membeda-bedakan, ada yang dihormati, ada yang enggak. Syiah kan sangat hormat Ali, tapi sangat membenci Abu Bakar. Paham ya? Tapi kalau kita enggak turun semuanya apa? Semuanya. Wis muni turun sik dibaleni jami'ahum sekabiane. Nah, ini menjadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah itu menghormati keluarganya Nabi dan semua sahabat. Ya kalimatnya harus kata semua ya. Karena kata semua ini pembeda bainana wa bainas syiah. Fa inna syiah akramu aliyan tapi wa ahanu Aba Bakrin. Paham ya? Kan beda sekali ya, Pak? Kalau kita enggak hormat kabeh Bilal sing ireng ya kita hormati. Amar melarat ya kita hormati. Wong sejenis saya ada rambut hormati. Ya hormati kabeh. Terutama Bilal, Amar sing ya mau sing kan foto ireng ya, jadi misalnya umatnya Nabi kok ireng, yudisnya ya no umatnya Nabi ireng jenisnya semua, bila nanti ku tapi nak ke ireng kutu suaramu abu, si ireng suaranya elah nah, terus ke ada lopo apa? Ada lopo berapa mudah kelebihan saja paling gak raine ganteng, nak ireng ya suaranya abis, pokoknya dia tau misalnya suaranya elah ya keringetnya wangi salah rasu alah gak mungkin soal apa? Wa itro tahulan keluarga Nabi al-Athoyyib sing suci-suci fa subhanaman moko demi fa subhanaman moko kelawan moho suci ini
khoswakan retemtokno sapa manhu ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi asyrafil manasibi lan mulya-mulyane derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Ahmadu muji ingsun ing Allah taala alama ing atas perkara manahakan paring sapa wa taala minal mawahib sing boro-boro peparingan. Wa syahdu lan nyekseni ingsun an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah rabbul masyariqi wal maghrib pangerane wetan lan pangerane ku lan wa syahdu anna sayyidana Muhammadan abdu wa rasulu al mab'utsu kan den utus ila sairil ajim maring semua wong ajam wal arif lan semua wong arab ya. Di antara ciri khasnya nabi napa semua nabi diutus hanya untuk kaumnya, tapi kalau Rasulullah Muhammad diutus apa ila sairil ajim wal arif sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi ulil ma'asiri wal manaqib sing duweni pira-pira sejarah kehormatan. Manaqib ku sejarah kehormatan, ma'asir ku sejarah sing dikenang. Ya eling-eling nak ma'asir sejarah yang dikenang, nak manaqib sejarah yang kehormatan. Lan diarani manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani karena semua ceritanya tentang kehormatan. Kaya ceritamu jenenge gak manaqib, paham apa? Apa? Kenangan pahit to. Iku ora ono bahasa Arab, iku gak ono apa? Bahasa Arab. Jadi kira usah nulis biografi mudik. Pernah saat laparan 2 hari, kemudian ditulis ulah opo. Pas pulang orang tua tidak bangga, istri agak bangga, bahkan anak saya sendiri tidak bangga dengan saya. Lepas itu kok ditulis ledul, dulu kenangan ini. Ini rano bahasa Arab, salatan kelan solawat, wassalaman kelan keselamatan. Daimeni kang langgeng karone, mutalazimeni kang lazim karone. Mesti lazim selalu terjadi ya. Barang lazim mana ni barang sing selalu terjadi. Yakti kang teko sopoko iluhuma wong kang lafatno solawat dan salam. Yakti kang bakal teko sopoko iluhuma wong sing melantunkan solawat dan salam. Yaumal kiamat ing dalam dina kiamat oleh teko hiroho ibin hale ora bakal tuno. Jadi baca solawat salam. Yang pasti pembacanya itu ora bakal rugi di akhir. Subhanallahi wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi mithla kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi mithla kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi mithla kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد